Sampeyan nak kepingin ayem tentrem uripe, sampeyan kudu duwe cekelan utawa duwe kunci duit. DUIT. Adine Doa. Sampeyan harus berdoa karena di belakang kesuksesan kita ada campur tangan Tuhan di situ. unya Usaha. Kita harus punya usaha. Ya mbuh dodolan kopi kek, mbuh dodolan bakso kek, mbuh kuli bangunan kek. Ya mbuh gawe jaring, petani, nelayan. Kita harus punya usaha. ini Ikhtiar. Dadi nak dodolan kopi belajar ngeracik kopi sing enak. Sing pelanggan cek balik maneh. Sampai nak dadi petani, cara mengolah tanah, cara menanam, cara pengobatan. Sampean kepengin nelayan, ya belajar nelayan sing cara menangkap ikan sing oleh akeh. Ngono iku. pine Tawakal. Pasrah. Iku sing terakhir, pasrah. Awake dhewe berdoa wis, usaha wis, ikhtiar wis, gari tawakal. Ya, kuncine kepingin ayem tentrem kudu cekelan duit. Oke? Salam sehat, jaga kesehatan. Terima kasih.